Yo. Tindak pundi Bayu badhe tindak pundi. Ayo ayo terus belak mana? Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Terarorororing dingaren Tindak bae numpak taksi. dewean Apa ora wedi timbang nganggur. Dek, kula kancani. Kuwi wae. Kok lagune? Sik maju dene to tak. Kuwi iki lagune Cicak Rawa. Nek rada kempling ki ora ngono kuwi Cicak Rawa. Heh? Ngono wi. Iki Cicak Rawa. Waduh, Apa? ada kempling. Kuwi iki Cicak Rawa. Ada kempling. Wela. Lho nek Cicak Rawa piye? Salah, oh lagune salah ki mau. Manuke. Wah. Manuke Cicak Rawa. Cicak Rawa. Dawa buntute. Sip. Bener. Yen wengi prawane nangis wae. Cuk meneng adek, sesuk tak cukure. Kuwi lagune Pak Jenggot. Hei. Hei, Wah. Kuwi lagune Pak Jenggot. Lek tuh. Kuwi lagu apa? Singkot kuwi iki. Nek Cicak Rawa. Cicak Rawa dawane buntute dawa terus dicukur. Oh. Rasaru bener kok. Prawane yen bengi nawis wae cupeneng. Oh mergi wedi buntute cupeneng sesuk tak cukure. Jane rasa dicukur apik kok Le. Ben gondrong wae. Kok ndak kaya kowe. Modar. Wih, kalah karo anake. Mbok liyane manuk Cicak Rawa manuk Liyane apa? manuk apa? Liyane le. Liyane Cak Rawa apa? Manuk blekok. Weh, manuk blekok. Manuk blekok sapa? Yo. Ayo ayo. Yo. Manuk blekok manuke Manuk blekok. Manuk blekok mabur tuwon nabrak tembok. Oke. Wingi sore ibu bengak-bengak. Saling apa? Gaweruh bapak Rangga katon. Weh, saru iki kakek. Oh, caramu ngajari ngono kuwi kok ya. Saru. Ora iso. Saru. Nek kok tak jelaske. Kok kowe ameh lunga kesusun terus katokmu motro. Nah, Wingi sore kae lho, Pak. Kowe rak Mbok liyane manuk blekok Le. liyane manuk blekok. Liyane manuk blekok. Empret. Ayo iso iso. Ayo manuk emprit, yo. Manuk empret. Manuk emprit. Manuk empret senengane ciat-ciat. Ciat-ciat. Terus piye? Manuk empret. Manuk emprit. Manuk empret suarane ciat-ciat. Ciat-ciat. Wingi sore ibu jerit-jerit. Jerit-jerit. Marga weruh manuke bapak kejepit. Hei,